Haji surat Jasiyah ayat 20. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza basairu linnasi wa hudaw wa rahmatun liqaumin yuqinun. Iki Al-Qur'an iku minangka dadi pepadang tumrap menungso. Kang sarana Al-Qur'an mau menungso padha bisa weruh lan ngerti hukum-hukum lan angger-angger, lan uga dadi pituduh lan dadi rahmat tumrap kaum-kaum kang padha ngeyakinake bakal anane dina ba'as. Am hasib balladzina tarahu sayyiati an naj'alahum kalladzina amanu wa amilus solihati sawa'am mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Apa wong-wong kang padha tumindak ala, kufur lan maksiat iku padha ngira yen dheweke kabeh bakal ingsun dadekake kaya wong-wong kang iman lan padha amal saleh, ateges apa dheweke padha nganggep padha urip lan matine ora bakal ala banget anggone wong-wong kafir padha ngukumi. Kisahe wong-wong kafir sing padha sugih-sugih iku dheweke padha celatu. Kita kabeh ana ing donya padha bisa kecukupan, sugih bondo, urip enak lan kepenak. Upama besok kita bener dintangekake saking kubur, kita ya uga bakal kecukupan, sugih, urip enak lan kepenak. Nah, amarga celatune wong-wong kafir iki, ayat nomor 21 iki tumurun. Wallahu a'lam. Wa khalaqallahu samawati wal arda bil haqqi walitujza kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. Lan Allah Ta'ala nitahake langit-langit lan bumi kelawan hak, ora dolanan ateges tanpa guna, balik kanggo tandha kekuasaane lan sawijine Allah Ta'ala, lan supaya saben-saben wong bisa diwales sebab anggone padha tumindak. Wong-wong mukmin diwales swarga lan wong-wong kafir diwales neraka. Dadi ora bakal padha wong-wong mukmin lan wong-wong kafir iku. Lan para menungso ora bakal dikaningoyo sarana dikurangi ganjarane utawa ditambahi siksane, iku ora. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu 'ala ilm wa khatama 'ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala 'ala basarihi ghishawah faman yahdihi min ba'dillah afala tatazakkarun. Coba ingsun critanana wong kang nganggep pangerane arupa kekarepane lan kasenengane, dheweke den sasarake dening Allah Ta'ala. Sartane Allah Ta'ala pancen wis mirsani yen dheweke golongan wong-wong sasar, lan Allah Ta'ala matreni pangarungune dipatri lan atine sehingga ora bisa krungu pituduh-pituduh lan ora bisa mikir pituduh-pituduh mau. Lan Allah Ta'ala dadekake ana ing paningali wong-wong mau arupa tutup peteng dedet
sehingga ora bisa weruh pituduh babar pisan. Apa wong kang mengkono sifate iku bisa oleh pituduh? Ora bisa. Banjur sapa kang bisa nuduhake wong-wong mau sakwise anggone den sasarake dening Allah taala? Apa sira kabeh tetep ora padha nerima pitutur? Wallahu alam bisawab. Mangkaten Jasiyah al Jasiyah surat Jasiyah nganti ayat 13. Mudah-mudahan bermanfaat. Subscribe. Barakallah. Matur nuwun.